Ngantel ora. Ngantuk sik. Mulane sok nek iki udute dilongi, Gong. Weh, lah aku ki saiki sedina ki meng ping 3. Meng 3. Telu ki telung lencer apa telung bungkus? Tergantung kebutuhan. Nek ana sangune ya 3 bungkus. Nek ora ana ya 3 lencer wae. Sosok ya 3 cetekan barang. Ya mimi obat Mas ben cepet mari. Lah mau lho wis kadung meme obat kleru obat. Ya obat liyane. Obat apa? Ya obat batuk. Obat tabit. Lho. Apa toh? Walah. Ngungrum marang bendara Tias Sulistya pijer incangake alis Bagong iki kandhani ngeyel kok. Lagi wae domongi kon nglongi udo tok meso nyumet. Enake. Aku seneng sing enak-enak terus aleno. nek ra enak wegah. Ayo tergantung nek kuwi. Kuwi ya tergantung. tergantung. Tergantung sangune. Sapa kae mau? Penggembira. Aku nek anggere kae guyu seneng banget kok aku kok. Wis ketok gayeng kae jane urung ning anggere kae guyu ngono wis. Wis seneng banget aku. Karo sing nang mburi ki anggere wis muni guyu ngono puas aku rasane. Heeh. Berarti pertandane urung turu. Kone wis sepi kae wis. Tekan omah gejlik cengele. Mbok ora kejem-kejem. Kayak kudu kejem ya ngono kuwi ya. Kowe apa jenenge membangun rasa tanggung jawab. Kaya ngono kuwi membangun rasa tanggung jawab dan juga anu, kuwi mau wis